Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Niat ridha illahi ta'ala al-Fatihah. Ila hadratna bin Mustafa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ila hadratil qudr syamil maqam al-ghazil azam fitna al-awliya syah Abil Hasan Ali Syadzili. Wa ila hadrati masjidina Rabbi rahina Maulana al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim khususan al-Qudub Syah Abdul Malik bin Ilyas bin Yahya. وإلى حضرة مشايخنا أستاذنا وعليمنا والدينا خصوصا مشايخ دار التوحيد الحسانية وإلى حضرة صاحب هذا الكتاب تنبيه الغافلين الشيخ أبو الليث نصر بن محمد السمرقند وأصولهم وفرعهم الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi bi ulumihi wa mata'ana bi asrarihi wa 'ada 'alaina min barakatihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Baru ya an Half ibn Ayyub hada wa qala al-Fudail ibn Iyad rahimahullah ta'ala tamul muru'ati utawi sempurnane muru'ah iku man wong perro kang gawe bagus sapa man walidai ing wong tuwa lorone man wa sholalan nyambung sapa man rahimahu ing sanak rapete man wa akramalan moyaake sapa man ikhwanahu ing pira-pira dulure man wa hasanalan bagusake sapa man kulungahu ing budi pekertine man ma'a ahlihi sematane ahline man wa wadilan anake man wa khadamihi lan pelayane man wa razalan joko sapa man dinahu ing agamane man wa aslahalan bagusake sapa man malahu ing artane man wa anfaqalan nafaqoi utawa nanjakake sapa man min fadlihi sangka sebagian harta luwehane man wa hafidzolan ngreksa sapa man lisanahu ing lisane man wa lazimalan tetep sapa man baitahu ing dalem omahe man yakni ngersakake sapa sinten Fudail yakunu ana sapa man iku mobilan wong sing madhep ala amalihi ing atase amale man ora yajlisulan ora lungguhan sapa man ma'a ahlil fuduli semertane wong sing ahli omong kosong. Mulai omong sing ora ana faedahe, omong kosong. Wa ruwiyan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu qala arbaun utai perkara papat iku min sa'adatil mar'i sangking bejone wong suci to. Sangking pertanda bejone wong suci. Andakuna yen to ana sapa zaujatuhu bojone wong mau utawa bojone marek iku sholihatan sholehah auladu lan ana apa sapa auladuhu pira-pira anake marek iku abroran berbakti wa khulatahu lan ana sapa khulatahu kumpulane marek iku sholihina padha saleh kabeh wa yakuna lan yen ta ana apa rezekine marek iku fi baladihi tetep ing dalam negarane marek. Riwayat sang Halaf ibn Ayyub sepadane kasebut iku Al-Fudail ibn Iyad wong kang sempurna
wong wong kang sempurna kejakmikane apa iki? Yaiku wong kang bagusi wong tua loro. Jadi iki dawuh Syekh Fudail Ibn Iyad bahwa muru'ah, muru'ah sing sempurna iku adalah ketika dekne gelem bagusi wong tua, gelem berbakti karo wong tua. Mesti muru'ah iki iso diarani harga diri, iso diarani wibawa. Intinya karakter baik seseorang itu iso dianggap sempurna ketika dekne sing pertama bagusi wong tua loro, dalam artian berbakti, gak durhaka. Terus sing loro nyambung sanak famili. Mempererat silaturahim, memperbaiki silaturahim. Ora saling dengki, ora saling mengolok-olok. Jadi semakin memperbaiki hubungan kekerabatan. Itu yang kedua. Terus yang ketiga, mulyakno dulur-dulure muslim. Jadi pada muslimnya itu ya saling menghargai. Jadi yang dimaksud dulur itu orang kok sing sekedar tunggal bapak, tunggal ibu tak, melainkan selagi itu ijek muslim, ijek satu agama karo awak dhewe, maka itu disebut dulur dengan dulur Islam. Terus bagusi pekerti gandeng karo ahline, anake, pelayane, lan gelem reksa agamane, gelem nata artane. Terus akhlak itu ya termasuk salah satu cermin karakter seseorang. Jadi karakter seseorang untuk harga diri utawa wibawa seseorang itu sangat-sangat terlihat jelas ketika dia ini duwe adab sing apik. Iki wong sing gak duwe dur misal, gak duwe adab, akhlake elek, iku gak duwe wibawa mesti. Jadi mulane kenapa kok ana para ulama, para wong saleh, beliau ketok berwibawa, kenapa ya? Mereka beliau ini nerapno akhlak sing luhur, duwe adab. Jadi adab itu ora sekedar kanggo wong sekitar tok, melainkan kanggo diri sendiri. Bolak-balik yang balike ning awak dhewe. Nek awak dhewe gelem nata adab. Mbah iku adab kanggo wong liya utawa adab ketika awak dhewe dhewean. Intine perilaku utawa kelakuane awak dhewe iku wis seharusnya dibarengi karo aturan-aturan syariat. Dalam artian ya kudu duwe adab, kudu manut perintah Gusti Allah, manut perintah Kanjeng Nabi. Apa sing dilarang Kanjeng Nabi, sing dilarang Gusti Allah iku ya awak dhewe kudu medhek, iku termasuk beradab. Dalam artian ya bolak-balik iku mencerminkan kelakuan atau mencerminkan karakter seorang muslim. Terus nanjakake leluhane arta, ngreksa lisane, tengok-tengok ana ing omahe, tegese madhep marang amal, ora gelem lelungguhan karo wong sing seneng ngomong kosong. Intine kehidupan awak dhewe atau keseharian awak dhewe iku tidak lain harus digunakno kanggo hal-hal sing bermanfaat. Iki salah siji perilaku sing harus awak dilakoni supaya muru'ah utawa karakter awak dhewe iku iso terbentuk sempurna. Dalam artian ngene, kesimpulan sangka iki. Karakter utawa harga diri utawa muru'ah ki mau. Iku iso sempurna dalam dirine awak dhewe ketika awak dhewe gelem nglampahi perintah-perintah syariat.
gelem ngadohi larangan-larang syariat. Apa wae sing tentang kelakuan-kelakuan elek ya diilangi. Apa wae sing berhubungan karo adab, karo akhlak ya dienggo. Iku termasuk salah siji cara meningkatkan atau cara ben karakter keislamannya awak dhewe atau karakter keimanannya awak dhewe iku iso meningkat, kualitasnya meningkat. Dan diwacake sang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Panjenengane dawuh, ana perkara papat kang nuduhake bejane siji wong Islam. Yaiku bojone shalihah, terus anake bagus-bagus agamane, terus pergaulane karo wong saleh, terus rezekine ana ing kampunge. Iki dawuh Kanjeng Nabi dhewe. Ketika ana seseorang kok gelem kok duwe bojo shalihah. Paling ora nek ora shalihah dididik sampai shalihah. Ya, maka iku termasuk salah sijine wong iku beruntung. Orang Islam sing beruntung iku ketika dene duwe pasangan atau bojone manut, bojone shalihah, bojone taat karo Gusti Allah. Iku bojo-bojone wong. Terus anake bagus-bagus agamane, jadi duwe keturunan sing gak ora durhaka ning Gusti Allah, ora durhaka ning Kanjeng Nabi, ora durhaka ning wong tuane, iku termasuk bojo-bojone wong. Terus pergaulane karo wong saleh. Jadi minimal nek ora iso dadi wong saleh, minimal seneng karo wong saleh. Jadi bojo-bojone wong iku ketika dekne iso kumpul bareng, iso ngrungokno wejangane wong saleh, iso entuk ilmune wong saleh. Senajan awak dhewe kumpul tok. Iku kumpul karo wong saleh iku wis termasuk salah siji perkara sing salah siji keberuntungan. Mergo jelas dawuhe Gusti Allah nek dawuhe Kanjeng Nabi nek selama ning donya kowe kumpul karo sapa, maka ning akhirat ya kowe bakal kumpul karo wong iku. Maka sangka dawuh Kanjeng Nabi iku ngekeki kesimpulan ning awak dhewe. Nek awak dhewe seneng kumpul karo wong saleh selama ning donya, maka insyaallah sok ben iso kumpul karo wong saleh ning akhirat. Jadi bolak-balik perkumpulan orang selama ning donya iku ya sok ben akhirat ya iku kumpulane. Terus wong lan rezekine ana ing kamu. Wa Yazid Ar-Raqashi an Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala an qala sab'un yu'jaru fihim sab'un utahe perkara 7 yu'jar iku den ganjar sapa iku den ganjar fihinna sebab mengkono sabak min ba'di sang sause nglakoni maksudnya. Sab'un utawi perkara itu yuk jaru iku den ganjar sapa wong ina sebab mengkono sabak min ba'di saking sause wong mau man utai sapane wong bana iku lamun bangun sapa man masjid ing masjid falahu mongko iku kedue man ajru utai ganjarane man ya ajru utai ganjarane masjid mata manjam selagine langgeng sapa haten wong suci mau sapa haten wong yusolli iku salat sapa ahad fihi ing dalem masjid. Iki dawuh Anas bin Malik radhiyallahu anhu beliau dawuh
ana 7 hal sing bakal den ganjar meskipun wis kelewat. Dalam artian ana 7 amal. Sing amal iki mau bakal tetep terus enek ganjarane. Meskipun wis terlewatkan. Meskipun misalnya ngene. Sing pertama, sing pertama, man bana masjidan falahu ajruhu ma dama ahadun yusolli. Sopone wong sing bangun masjid, maka ndekne entuk ganjaran bangun. Man bana masjidan falahu ajruhu ma dama ahadun yusolli. Maka sopone wong sing bangun masjid, maka ndekne entuk ganjaran sangka wong liya sing salat ning masjid iku. Nah, iki kan bangone wis bar tapi tetep entuk ganjaran. Sing dimaksud ngono. Jadi ketika suatu hal, suatu amal ini mau dijelasno ana 7 perkara sing meskipun wis bar dilakoni. Tapi dene tetep entuk ganjaran. Iya ngene. Apa wae? Yang pertama, bangun masjid. Meskipun wis bar bangune, tapi mergo ijek enek terus-menerus sing salat masjid iku, maka sing bangun entuk ganjaran. Terus, waman lan tai sapane wong. Ajra iku milikake sapa man nahran ing kali. Kemadama mongko selagine dalam selagine langgeng. Apa kelakuan ya jadi iku mili fihe dalam nahar apa ma banyu wasrapulan ngombe minum sangka nahar sapa anas menungso ya kana mongko ana lawu iku dalam kedua man ajruhu apa ganjarane man. Yang kedua, ketika kok enek wong dekne gawe aliran sungai, selagi kok banyu aliran ki mau ijek dimanfaatkan orang banyak, ijek tinggo ngombe, ijek tinggo ini bermanfaat kanggo wong akeh, maka orang sing gawe aliran mau entuk kiriman ganjaran. Jadi selagi ijek tinggo ya ijek terima ganjaran. Padha karo mau anek wong bangun masjid meskipun bangunnya wis bar, wis tuntas, wis rampung proyeke. Tapi mergo enek sing salat ning masjid iku, selama ijek enek wong sing salat ning kono, maka sing bangun bakal tetep oleh kiriman ganjaran. Nah, dua contoh iki sing dimaksud dawuh Anas bin Malik. Sab'un yu'jaru fihinna min ba'dih. Ana 7 hal yang akan tetap diganjar, dihitung ganjaran, dihitung pahala. Meskipun wis bar, amale wis bar tapi tetap entuk ganjaran. Apa wae? Ya iki mau jelasno nek loro. Terus, waman katama mushafan wasanahu kana lahu ajruhu ma dama yaqra'u fihi ahadun. Wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.